Walah, tak parani nemen-nemen nang omah malah jebule nang kebon ki ngapa ki biyung wis tegawakna kusut karo tahu masak ya be malah jebule nang ke lagi ngapa sih Yung nitor kleyang wis nembung apa urung karo sing duwe uli ditore Yung kleyange uli jenenge sih gelem kok tua-tua nitor kleyang iku go ngapa Yung gare kepenak-penak nang omah pira sekilone Yung kleyang siki Yung hah 1000 mbok pira kok cari punya takon lah 1400 ya lumayan Yung kena go tuku beceran peranti tuku beceran ge tempe tua-tua besi kayak iki gelem gelik asih gelem ngasil nitor kleyang nitor mlinjo iku anu ora dedewke nitor ngene tanggane ora apa-apa lah kadar ulikis jare ditori gelik semangat sing nom-nom masa kalah karo wong tua ya ora